yen Janaka patutane ibuku Endang Sumarsih atmajane Begawan Sidik Wacana. Yai Pregiwat yen kaya mangkon kowe iku sedulurku dhewe padha putrane Kanjeng Rama Janaka. Apa mangkono Kakang? Iya Yai, ini kelakon ana ing sajroning jurang. Apa kangat dadi purwa madya wusanan mara jarwakna marangapun Kakang. Iya Kakang, lha iku Kakang, bareng lakuku tekan ning alas dibegal saka Kurawa. Candrek Janaka ambelani, nanging kepara tiwas, dikroyok wong Ngastina. Dene aku sakloron bakal digawa menyang Ngastina. Bakal digawe patah sak kembaran ing Dwarawati. Nanging aku ora gelem, banjur lumayu tumeka ing jurang. Dadi ketemu kowe iki Kakang. Lah saiki wong Ngastina ana ngendi? Saiki kabeh kelangan lacak. Nanging isih padha goleki aku. Yai Pregiwat Apa Kakang? kaya krungu suarane Sata Kurawa sira mirya dhisik tak pethuke para Sata Kurawa. Iya Kakang. Auto kocatak ing para sata saha ing Ngastina ingkang sami ngupadosi Sangyah Endang Pregiwalan Sangyah Endang Pregiwati amya anasak-nasak samadyaning wana kumeder gumuruh waranira. Iki ana kaya ketemu ana kene. Apa kowe? Weruh beburanku loro mlayu mrene. Apa kangat dadi beburon apa rupa kidangaman jangan. Beburanku ora rupa kidang menjangan. Rupa wanudya loro aran Pregiwati. Mrene parane apa nyoto ha? Iya kepara nyata ngungasi mrin. Saiki tak jaluk sebab arep tak latihake Koko Prabu Jaka Pitana kagem patah sak kembaran menyang negara Ndarawati. Ya senadyan mangkon aku rau sebab iku sedulurku dhewe sumedya menyang negara Ngamarta. Mbah ora itu saiki tetep tak jaluk. Ora saiki ora esuk ora apa sak
Akrit jamu tak tanding Hongko Wicaya. ana par Ayo perang ngaro. omai